Pokoknya kudu nembang ya iki nggo pembukaan gara-gara kudu Mbak Anting iki. Malah meneh. Ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak. Mic dicekel. Dicekel pokok nyekelke. Iya. Saya disuruh nembang ya? Iya, suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Nggak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin aku. Nyebelin aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Ah derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan. Wah saya mene kok. Saya mene. Maksudnya jarene Pak Dalang liyane toh. Wah. Maksudnya ora kan temu jarene. Oh ya wis. Yuk ngatek yuk. Yuk ngatek yuk. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Ayo. Iki ngadeg tenan. Ngolah nggih. Heeh. Rasa. Sik. Ayo, Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Nggih. Kok sik lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Sik to Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis kuwi ya. Piye karepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi dikan apa jenenge basa kramane ngadeg Jumenang kalih Mas Dalang Gading. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya. Maaf ya Pak. Ngono arep dadi manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wes rasa mantep, dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan. Heh? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lah iki tenan ora kowe ki arep Iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun Ingkang sepuh. sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluki bimbingan. Yo ngaco kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kowe sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan Untuk untuk yo njaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah tangga. Iya seperti itu kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Takon Mas ya, cari Mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Ismail. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali.
Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak. Biar dia nggak takut nikah Pak. Iya Pak. Apa Pak? Apa itu? Sabar ya Bapak. Ya setia aja. Oh saya setia Pak. Cukup satu lelaki. Waduh. Dari ibu. Satu Ada lelaki. resep Bu. Apa Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota Warga Laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abang. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S S-E-T-I-A. Oh, abot kuwi. S apa? Kok kan gareng S apa teng S? Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar yang sekali. melengkapi adalah pasangannya. Iya benar. Apa Eh. teh? Apa mikir? Endah. Lo. Penny. Loh ora endah ben adewe ki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Ya. Oh, ya. Masuk. T. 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 Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Kita yang sendiri. paling bagus pasangan sendiri. kita sendiri. Nah, I apa tadi? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok hehehe. Lah, iya I sing apa? bener, I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Apa? A. A. Aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya kayaknya. Iya. Nggih. Oke, lagunya apa iki? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di kamar. Kang Mas. Langsung senut. Senut. Niki mboten usah bawa nggih. Lo bawa aja. Bawa ya. Lah aku wis kon mengartikan setia, saya kon bawa. Lah ya Bawa. pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Iya. Baru kan Mbak. Wah, kowe. Berarti Kang Mas terus semangat. Oh, Kang Mas. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki ya? Groho iki ya. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton nunculan gitu. Wojo. Oh wajah. Nek groho. Lah gak tahu itu nih grono. Oh iya. Iso groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh yang ora dimek. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh, itu kayak kalau itu ya, kalau tekek itu otok-otok dulu. Ya, tok-tok dulu. Gegerane wong akrame tetep
Mbak Elisa? Ya bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombok kangen nggih Mbak. Saya nyuwun langgam tak enteni. Anggitanipun Ki Nartosabdo dibawani sinom pelok barang. Kiraku kuetan cidro, saking apale. Oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes sami Mbak Elisa tali AC 1 juta. Matur suwun. Alhamdulillahirabbil Matur alamin. suwun. Nggih, sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminya. Amin. Amin. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Ayo. Ayo Teng, 3-3. Ini jadi pas gitu loh. Yo thank you. Ayo Pak Geter. Kula kelangan Laras. Ayo madang Teng. Among hati pawi. Oh, kowe. Anggap Aduh di eko barang ya. Biasane jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. Ora apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Salah ya. Ngene, Wis ayo. suwe ra wayangan yang ngene iki. Ngoko to ya Allah. Kamu mulai ya. Iya. Susah sapa sing ngancani
gawe gelong lan gawe kuciwa ning saiki bareng mokti gawe konjer malah lali nyawang aku terus ngajak patuh jangono iki ngopo selendang kuwi lho Bek siap Yo. ya ya apa toh Mas sampun matur nuwun Matur sembah nuwun. Kagem Mas Petro. sedaya mawon Alah. Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa meleh niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kira aku kuetan Cidra. nggih pamrutan saking Pak Gino Baladewa Nggih. ayo Mbak Agnes Monggo jumeneng. malah kon goyang senggol isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh Iya, soalnya aku tetep oh saiki kaya anteng yo niki wis sapa sik sik tuwa sik sik tuwa Mbak Wondo bener iki gara-gara guyu anteng ada digerok lho aku. Heeh, ta. Yen ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra kleker-kleker ta. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anteng wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes.
apa? Kaget aku Yohan. Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Wani wae. Lah. Bar pentas piye? Go latihan ya Ding yo. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram yo nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari, Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Ngampu. Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung? Wes. Urung Ding. Wes suwe tak teni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah gitu ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh dadi enggo coba bayangke bicara krungu samaya eling yen tak Semangan kok ya. Lorong tuwe semangat lho Wak Lho, Geteri. kepriye, Ce? Jan. Disambal. Sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing akan sapa kuwi mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo? Ngenteni
Sampun pinangkani saking Pak Nggih. Gino Baladewa. Nggih, sampun Mas Gade. Tuh sembah nuwun. Aduh. Dedep tidem prabaning ratri sosoturo manjer kawuryan tan kucewa memanise manggep Srinateng dalu Sinewaka sanggya pradasih gelar ning Cakrawala winulat melangut parandene meksa kebekan kaing Taranggono sumiwi kaing Taranggono sumiwi warata tanpa sela Keng Taranggono kang sumiwi warata tanpa sela warata tanpa sela Sireping sawangarka gumatos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung Sanghyang Pertanggapati ingkang jemudul saking Brangwetan nadyan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya.
Duwi tatasing kemantian dewasane nengno wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Bumi konceng mandelung kang langit samudra koca sumaburat no kena para banyune kaya kang gunung loma pangamawetu keni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk sora lera galap sosro kayon rebah kadya ten babati katembuing Pancawara Goro-goro ing sakating pakeliran yaiku kang sejatine namung ngurmati mijilira parepat punakawan Kelurahan Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurahan Bagong ingkang samya gagojangan madaning Ora Ramba alon arire
sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame do kegoncengan. Kae-kae rembulane yen disawang kemawe-awe. Kaya-kaya ngelingake aja kabeh sokoro sore-sore. Asale saka tela iku tambane apa? Asale saka tela atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku mangko gelap. Wis to. Wah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai goro-goro. Jam piro to iki? Oh, 5:30. Wis pas nek goro-goro yamen iki. Kok gasik meneh, Truk? Oh, gasik iki soalé yo. Ya ngono kae pokoke. Jare bubare 6:30 tenan. Nek bubare 6:30 tenan iki lho goro-goro tekan mengko jam 6 lho. Enggak mau, saya mau tidur. Mbak Anting iki lho. Kok le enggak mau, saya mau tidur. Yo thank you. Yo thank you. Duh, kangen kabeh karo Mbak Anting iki. Be diantemi wae apa piye? Aja ora oleh. Iki gandeng do kangen to karo Mbak Anting iki. Ayo iki mongko ya kon nembang ngono to. Pembukaan gara-gara. Ora piye. Ono tetepan kok. Neng ya iki mau apa jenenge iki? Malam ini bengi iki jupe apa iki Kang Gareng iki? Oh anu umbul donga iki. Malam ini umbul donga. Oh nggih. Nggih iya. Kang, meneng wae. Heeh aku arep meneng wae kok aku. Aku nek Mbak Anting durung muka aku dong arep omong aku. Ngefans aku saiki. Lho malah muni stres ngono kuwi. Saiki terus bahasane wis apik tenan. Saiki wis apa jenenge dilitne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Terus ngono barang le kemayu. Wis lelah ku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomore untune bar ditambal tubles. Loh.
Wes kayak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Nah, iki arep ngopo iki? Madang. Bakso. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe engko. Kowe kang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Lah isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae guys, gek diplayoni. Ayo ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke. Alon toto lenggahiro risang marto tameng dasih wisuda andana raras
sadulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudhong kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kayangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing Kayangan margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake kengrawani inggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang. Nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelan Kresna. Lah kok iki ora? Lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten.